Oke, bolo sore iki tak spill ya iki arep panen-panen sayuran. Nah, sayuran iki gur tak tandur nang pekarangan omah. Iki ana pare, ana gambas, ya kaya ngene iki penampakane. Dadi iki mung tak rambatne ning nggon samping omah, omah ya gur omah kontrakan, Bro. Dadi iki ya gur nunut. Lah iki tak tandur ning polybag. Iki enek timun, terus enek gambas, terus nggon sampinge kono mau ana pare. Nah, iki carane petik-petik ngene iki sing metik bojoku nganggo gunting ngene iki ya Bro supaya luwih mudah soalnya wingi nganggo tangan disebruti terus di komen netizen. Nah, iki sing pertama iki untuk gambas telu lumayan terus iki tambah timun ya. Iki timune ana sing gede-gede ya tak unduh sisan. Nah, ngene iki timun ngene iki biasanya kurang nutrisi dadi rabuke kurang. Nah, carane bojoku ngene iki nah kleru, Bro. Dadi iki udu wite ya, tapi pas kon gandhelane iki diulang. Nah, ngene iki sing bener carane unduh. Dadi gen tetep urip ya. Ngene iki terus iki lanjut arep pepek terong, ternyata terong iki urung enek sing gedhe. Dadi teronge sesuk-sesuk meneh lek ngunduhi iki sik cilik-cilik. Wingi ya wis lumayan panen wis iso dimasak. Terus iki lanjut unduh pare, iki parene pare sing Jawa kae ya, Bro. Parene pare lokal udu pare sing gede-gede kae. Dadi paite ya lumayan banget sih. Tapi ya enak wae wong kena tinggo jamu. Nah, iki sik kelewatan ana loro ya ning kene iki ana telu ketoke. Nah, iki dipek bojoku. Ana telu, parene ya padha wae sik pare cilik-cilik. Dadi ya kena dimasak ngono wae sing penting. Memang parene iki ora gede jenise, cilik-cilik. Terus nah iki ternyata isih kelewatan siji kae ndelik ning kono bojoku mau ora ngerti. Nah iki dipetik meneh. Nah, carane ngene iki, pas gandhelane hati-hati guntinge iki landhep soalnya ya, Bro. Nah, terus iki pindah meneh ning nggon sebelah iki sik ana siji. Nah iki wis rada kuning wis tuwek ya iki, tapi diunduh iki wis mati wite karepku arep tanggo winih. Jadi ya wis ngene iki. Nah, wis sore iki ya semene iki hasilnya panen lumayan kena nggo nyayur 2 dina utawa 3 dina ora tuku sayuran. Wis pokoke ngene iki urip ning desa kudu kreatif.